gede pangapuraku Kang Mas papujanku jejak hatiku sabuku ngomong cinta aluk beda sarimu kawan karmamu Kang Mas Kang Pratine sakit urip lestarine Komo tenan si dadi Jangan tak ganti Di komo kemati Edah boyo yen sita Uleman kiko Masih sing gede pangapuramu Kang Mas papujanku jejak hatiku sabuku ngomong cintaku rupit dasarimu Kang Mas Kang Pratine sakit Bualas mangke samian ndak mimi samian tekono no sing bagus dewi oka kelak ora le ya tak pikir peneng Mahmud dhewe iku paling ndak krasa kelak sik to banyune yo nggih nggih mangke nggih jam 12 dinas pengairan iki ya ngarep ya dikai sing sayang aire monggo kalau Mas seger nggih mangke jam 12 mangke. Lu mboten saged. Niki dereng cekap. Ya sik dintekne to. Oh nggih Pak. Sik mengko jam 12 ritek. Ya jam 12 ndak apa-apa. Kenek ora kenek bujange kenek rondone ya ora apa-apa. Urung. Si, iki urung kok si. Sabar. Kopi alon-alon bae. Ning mae dhewe ya. Mae dhewe bubar jam 4 ra apa-apa. Arang kadik pentas ah. Ora udan stres. Ah iya, kandhani kok yut. 1 2 Mendah boyo yen